Dacă nici așa nu-ți place, ia mai zboară Panama. Zile, eu alerg al mile pe Maidan pentru tine să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban Iar sunt inutile, numai tu știi, chiar să-mi dai aripile în Jamaica sau în Chile, inima face bom numai pentru tine numai pentru tine N-ai răspuns la telefon, no problem, te scot pe balcon. Anak pola bobo keprada. Ing ruang tamu omah sakjedakipun stasiun Wonokromo, Pak Narko lan Prayitno padha lagi jagongan. Wong loro padha meneng. Sajake asik karo lelamune dhewe-dhewe. Sedelo-sedelo usrek menakake lingguane. Bu Narko mlebu nggawa ceret gelas lan telo godhog banjur lungguh neng kursi njejeri Pak Narko. Sawetara wektu wong telu padha meneng dhewe-dhewe. Mbok yo wis to, Pak, ora usah dipikir jero. Wong diuneni ngono ae kok wis lara ati. Pokok ora kaya nyatane kan. Satu orang tenan atiku dijak kaya ngono iku. Anake dhewe yen pancen kurang ajar, lek wong tuane dicandhek-candhek sapa sing muntah. Mula bener jare unengan kae, Pak. Anak pola bobo keprada. Dene ora pokro kabeh wong iku. Angger mangat saenake dhewe iki yo gara-gara apa yen anak sitok ora bener. Kurane Pak, pancen aku salah. Yo saiki iso ngomong salah, wingi-wingi wong gendam-gendong wae kudune yo sadar. Dadi anake wong ora sugih rasane kono barang. Aku dhewe jane yo wis ora kurang-kurang ngandani. Dadi wong ki mbok yo trimo apa eneke. Ora dadak melu-melu kancane sing kaya wong sugih kae. Rasah nyolong HP barang. Yo ngene iki akibate. Ora kudu ngijoli yo malah balekne barang. Wong ngarani anake maling, bapak yo maling, wong kacang mongso ninggal anjaran iki. Kuwi lho ya, krungu apa ora? Sadar apa ora yen wis gawe wirang wong tuamu. Mosok kelakuane ora cocok karo jenenge. Iya Mak, aku sing salah. Sepi. Bu Narko mlebu njero ngendangi nggone masak. Wong loro padha meneng-meneng maneh. Prayitno sajake ngetuni kelakuane dhewe katut karo kanca-kancane sing ora bener. Pak Narko karo nyekeli sirah sing wiwit krasa abot. Sajake mikir wirang lan mikir carane ubet golek utangan kanggo ngijoli HP sing jarene larang regane kuwi. Kamangka kayane becak saking dinane mung cukup kanggo mangan tok. Utang gone Pak Sentot juragan becak wingi sore kanggo ndandani becak sing kabrukan wit trembesi durung sempet kepikir. Malah saiki ketambahan masalah anyar. Judeg pikirane. Bingung anggone mikir utek. Dumadakan Pak Jaya teko ditutake Pak Banti guru BK-ne Prayitno. Kang Narko, waduh kok padha tata-tata iki, kok mesti mamring. Monggo mlebet mriki. Ana apa to? Oh monggo. Pak Bu pinarak mriki, ngapunten nggih, ngaten iki. Prayitno. Matur nuwun, waduh, nuwun sewu nggih kula ngrepoti. Ada tamu. Sugeng Bu, semunene nggih, liyane alit tur wedhus sedaya. Mungkin wis aman dia. Rumiyin namung nderekake guru niki wau lho. Kok iso? Mboten nedha rumiyin to? Suwun kapan-kapan mawon monggo Bu Guru. Nggih, matur nuwun. Nggih. Sinten mawon ingkang dipun tibani? Sedaya Jumadi kalih bapaknipun, Hapsari kalih bapaknipun lan jenengan kalian Mas Yetno. Ya wis Pak Gek nang budal kono, saleh dhisik aja sarengan ngono. Nggih.